satu. Sewu kutha wis liwati, sewu ati tak takoni. Nadamu lho. Ibote Mas santai rasa bredeg. Pecah kamu sing kleru. Ibote ya sing iki papat wis pas lho Mas. Ya pas aku kok. Lene Cengkokmu kok welek. maksudnya mbok tengkok kuwi mau lho. 3, 2, 1. Sewu kutha wis liwati, Pas to Mas. sewu ati tak takoni. Lho, Tengokmu lho nadane piye? Nanging kabeh padha